Ayo. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wih, diantruk. Kae ana wong dikethoki late bola-bali kae. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok kae, Truk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi Karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen.